Pembawa acaranya saking Pecut Sakti, kula pun dirun ingkang derek-derek ngisi acara menika. Ayo, yo hati-hati, hop. Yo, ayo. Oh, berarti gantian nyapete. Perkara sabetan nomor loro. Awas. Ora apa-apa. Ora krasa. Putra Wilis monggo. Ora krasa. Yo hati-hati sing prayitno, hati-hati. Gremes iki tapi Arman. Dan loro telu terima kasih telu papat kaping papat Pecut Sakti bisa diberdiri Pecut Sakti ini 5 bawon masih dinake. Oh sampun mas ini pundi monggo Mas Bapak Misyar nggih Pak Misyar monggo Pak Misyar. Pundi Pak Misyar? Oh nggih Pak Misyar monggo. Tawon wis gantian. Pak Misyar monggo Pak Misyar. Nggih salaman sing penting pas sedulurane. Sirah oleh panas, hati tetap adem, awak kepecut oleh loro, nanging hati ini tetap lega. Bapak Misyar selaku pembawa acara monggo. Bapak yang kedua dulu saking pagi panjenengan senitiban Pecut Sakti
sampai dhuwur tegese aja sampai nyabet sirah loro-loro ini ora oleh disabet. Namun ganti personil Bapak Mesyar monggo Pak. Dipun tepakan dalam putih ngaten nggih kang langkung utami langkung sae monggo dipun wiwiti kanthi kang sae sampun ngantos barengan ing mriki panitia boten wale-wale anggenipun kemutaken Jumat Panjang sedaya niatipun tiban menika ngantos akhir sumantos sae boten-boten hal-hal ingkang boten dipun inginaken ngoten. Monggo lanjut ya. Adalah cobi kaweripun ditrapke nggih cara gandusari menika nek sampun kawer dipun cepet kaweripun nggih dados ing mriki monggo diusahakan nyepeng kaweripun Mas nggih nyepeng kaweripun untuk kawer menika paling bagus sangat nggih dipun lanjutaken monggo kawer dipun cepet menawi kawer menawi Taiwan nggih boten sanjang kewer menika aturan saking desa Jajar ingkang sampun berlaku mulai tahun-tahun ingkang saderengipun menika. Monggo dipun lanjut. Putih kirang sepida nggih, kirang sepida kewer menawi sampun cekap sepida menika ST Rakyat kantos lajengipun nggih mekaten.